Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tuni Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share banyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana? Oke, yuk. Udah ya, timnya Mbak Eda sudah, oke. Ya, Duk. Mami tuh mini kan.
Lidah disungki Mas Wahyu.
entuk nganu mon-monan. Wis tukang kendang. Tukang anu apa ki jenenge ngego. Ya mbok bareng kok jadi yo urung, dikekno yo urung jarene. Orang tua dia tidak boleh ikut campur urusan anak muda. Ya. Dulu waktu mama muda sudah ngentekkan lanangan. Ya, sekarang anaknya. Nah. Bungkus. Trio. Bungkus. Lagi bungkus aduh tiba kae. Nggih, tetep iki yo. Kene Mak, nunggu kene Mak. Ayo Mak. Ya Mak, ayo Mak, mulai Mak. Ngono. Ini nasi ini. Maris. Iya Mak, aku mbok restoni pora tadi rene. Aku mbok restoni pora Mak. Kontrake entek. Wis. Nganggo kontrak, Mak. Kontrak entek. Mboten kerja tok sing kontrak. Ngene Mas, tangane ngene. Yo, lah kok gedhi men Mas tangane. Masak jeruk, makan jeruk. Wedok mlethek. Oh iya. Pak. Aku entuk iki lho Pak, anyar iki piye Pak? Menurut jenengan Pak, Pak Ibu. Kumis, aku kumismu. Aku ijabno Pak karo iki. Piye Mas sampean mau entuk aku piye? Aku mboten. Mboten karepmu piye? Kok mboten karepmu piye? Bercanda, Pak. Bercanda. Kok berjanda piye? Mungkin aku janda apa piye? Aku masih perawan. Sampe nomor pira? 19. Lho ya barenganku to, Mas. Asli niku. Lah aku 18 sampean 19 itu wek sampean to, Mas. Aku nyeluk ya, Mas. Sampe nyeluk aku Adik. Dik. Dik mano iki lho. Jantenan. Ya wis, Mas. Sampeyan ngene iki pirang tahun? Jago ki piye? Lama. Oh, lama. Sampeyan lulus SMA, Besan? SMA apa SMA? Pangane. Suwe-suwe ya meneng kok. Pangane. Ora apa-apa. Ngene nempel ora apa-apa. Disaksikan orang. Nek meteng dadine telek. Ya, gua kuwi delokan to. Kene malu, gua kene malu, kene lu gua kene. Lu gua kene. Jadi restu manu mbok mak gamis. Lu gua kene ta, lu gua kene sik, lu gua kene sik. Lu gua kene. Entar to. Mak iki lu gua kene. Kita. Kebut-kebut. Lah kok kebut-kebut aku kerep. Apane kok? Lah opone to Mas, ku demeken sing ndi sing kebut-kebut. Lho, Mak, aku untuk pengen untuk mantu anyar piye? Pas garek kono. Lah. Kuwi tau tak critani, Mak. Aku kan biyen tau di pacar, tak bawa mulai. Gitu. Makku iso ngrungokne iso pengen to, Mak. Nanti omong-omongan wi lho, Mak. Makku pengen. Makku ya pengen di pacar lah, Pak. Di Mas, sampean nomain di Mas. Lho, gue sampean sak kentong. Oh, tak kira nggone sampean. Walah, griyane kentong. Tak kira nggone sampean sak kentong. Ya mapan ora apa-apa. Ora apa-apa. Nah, kentong karo balong pas lho. Oh, teng kamar mau. Iki jenenge sapa Mas sampean jenenge? Lho lah kok padha jenengku berarti awake dhewe jodoh, Mas. Waduh. Sik. Berarti awake dhewe jodoh. Jenengmu sapa? Ahmad sapa? Oh, tak kira Ahmad Caroni. Ahmad Susanto. Padha jenengku. Zainul Ahmad Susanto lho ya. Ahmad Susanto ini padha Mas awake dhewe. Jodoh iki ketoke, Mas. Jodoh, Mak. Piye, Mak? Piye, Mak? Piye, Mas? Dek. Iya, Pak En nyeluk make Dek. Dek, nggih, Darmis. Piye? Ngenteni apa, Mas? Sok tahu. Gimana Mas? Ya Mas. Dadah. Tapi kita nom-nom Mak pajake apik lho iki nom-nom lho. Enggak rumput tuh.
Iya. Ini pulang guys. Jam pulang ayo. Kata-katanya hari ini gimana, Mari? Ubur-ubur ikan lele, terima kasih ya Le. Yuk, aku perawan kok, Le. Perawan apa? Malam murah. Terima kasih yo. Iya. Lele juga beli satu loh. Terima kasih untuk hari Yunjuk, Le. ini. Yunjuk, Le. Dengan kedatangan wanita-wanita spesial. Kita wartawan. Yang mau dibawa semuanya. Tapi orang yang bergawe hari ini yang bersih. Nanti Mak pulang dulu bareng kalian. Kok anakku lah nyanyi men. Iya, Dereng. Ayo pulang. Allah, aku di kameramen anyar, maaf ya. Pulang. Mas Fadrian, Berat ya, manis ya. Celana Mbak Pur padha iki lho. Tapi gelem tak entuk niki. Temu ben. Heh? Loh, sebab keroyokan calon iki berarti. Nyeng, iki nggone mama, Ayo, Dewe. Cantik-cantik. Anak ini cantik-cantik. Salim deh Mas Salim, Salim sama Salim. Hati-hati ya. Putri kukut-kukut. Putri kruwes. Putri rikas-rikas iki ya dagangan iki. Sapa sing gelem? Iki lho pamer. Cilik tapi gede. Iya, pamer lho. Mate gede tanggung jawab apa-apa doyan. Ari iki nggonku kok wis sampe iki nyapa to. Nggon bos. Sak mulai bisa. Ya Pak Lydia saya udah Mbak, Assalamualaikum. Matur suwun, nggih, Pak, matur suwun. hati-hati Mas. Oke, thank you. Dadah. Ayo masuk Mas. Ya, guys ya. Ayo pulang. Enggak. Makku tak tinggal ning kene gede sampean ae. Dia kok ketoke gede dhuwur pas ngono paling. Pas red. Iya, lagi rapi ya jagani. Pak, sehat selalu nggih. Pak Rara ayo. Ayo, Pak Rara ayo. Pamitan ye. Pak Rara. Ikon. Iya, Muncul gitu ya. Seret. Mas, saya coba mantuk ayo. Oh, cemburu Iya. sama kok. Iya. Cekel neton. Karena yang Dewe, ayo. Ya jangan bosek sengok-sengok. Sengok-sengok. Ini. Lambene. Lambene wis piye rasane? Salahmu, batore mlungguh ora mlungguh. Ayo pengen keselamatan ke lo. Piye kae? Ra, Pak Murah. Lho, Pak Rara keri dhewe. Kalah kari dhewe. Tapi bedanya Beduk urung. Oh, anak Titin. Titin orang. Pertanyaan turu kowe. Pakmu wis dinodai karo wong-wong.
Iki lho Sabar. Selamatkan bapak murah. Wis gak iso. Gak bisa. Wis gak bisa pokoknya. karena ayahmu sudah jadi milikku. Bapakku dibaik. Alah banci gak meteng kok, Mbak. Aman. Wis tok gak diadik, gak diadik. Iku dhewe-dhewe. Nah, aku nak manggil mamah ya, mamah. Mama. Mama Iya. Andri. Mama muda. Mami ya. Ayo pulang. Dadah. Makasih ya, Mas. Bojomu rohok sun lho, Mbak. Kae. Ya makasih ya, Mas. Dusun sih. Keren pokoknya. Ya. Iya. Iya. Betul bahagianya. Kok ada wong cemburu ya aja takok. Minggu teko omah nek kok geger lho mbok lho ya. Pun bareng ya. Apa nih geger? Maaf ya. Aku kan nggih. Assalamualaikum. Dadah Mbak Rara. Dadah anak-anak. Kamu kompak selalu. Terima kasih pokoknya. Bareng Rin, terima kasih. Terima kasih. Nggih. Gak apa-apa wis, gak apa-apa. Heeh, gak apa-apa. Terima kasih. Kalau meter ya di kono ya. Ya ben ombo apik kok. Tak ngomongno dhewe sithik-sithik sik. Kok mikir norong resik. Iya, aku tak telepon. Iki mobil jenengan saya Tiko. Nggih. Lah, Oh, kingko liwat rene lho. ora iki gone Ari, iki gone Mbak Tumini. Apa jenenge turahane mantu kan. Mantap. Amin. Ini sandaku, Tin. Mohon bareng Rien. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya. Itu